Kulon wis termasuk kiai sing iso politik, jadi ngakali hukum itu penting, no? Kulon niku jek eling riyen ngaji Mbah Mun. Ini kisah nyata nih. Kalau dereng nate roh Mbah Mun itu terkenal apian, tapi nanti duka besar gara-gara nih. Muncit riyen agak ono gambar iki. Muncit itu agak ono apa nih? Gak warna gitu, buatan full color. Paham ya Misbah ya? Jadi gambar tikus ambek bajing itu sami. Trenggiling ambek kawo ambek ndop itu sami yang ora warna. Tawarai dadi kiai fikih. Singkat cerita, cara kitab Fathul Mu'in iku ndop ya ora Fathul Mu'in tok, semua kitab fikih ndop itu termasuk kewan halal. Mergo Nabi nate wonten sahabat dahar ndop ning ngarepe Nabi. Nabi diam ketika Nabi diminta makan ora dong, aku ora biasa cuma halal tetep pangan. Ya iku ning gambar ndop iku. Persis apa ben biawak gaboten persis kawo nak ndop kawo. Delok wis ning kamu sing Misbah kamu sing kiai-kiai kuno iku mesti gambar ndop persis apa biawak. Seliro. Dan saiki ana gambare. Full color. Jadi seliro misalnya berwarna. Iku ora kira berwarna kan debatnya iso berwarna dan tidak. Kan corake kan beda. Walhasil akhirnya kiai-kiai pinter ngakali. Jadi nak maknane yo wasinjab lan bajing Arab. Wadab lan kawo Arab. Jadi anggar sing halal-halal itu dimaknani Arab. Lah aku dikonco ge alim. Wong dhisik termasuk alim lah. Dia ngaji Mbah Mun kan dereng santri dereng banyak gitu. Maksudnya kan ngaji kitab Wahab kan mboten kathah lah sing melok. Mergo wedi kadang kon maca dadi semel era ngaji wae. Ada kemudian dop kawo Arab, sinjab. Suatu saat ana makna sing Mbah Mun niku mikir. Menawa mikir ya mikir carane piye santriku gak mangan kewan iku. Kok ora dimaknani? Misale dimaknani iki ndop iku kawo, padahal malok daftar hewan halal. Engko santri nebar golek kawo, kan resiko no. Akhirnya dimaknani apa? Kawo Arab. Bareng sesuk maknani kok kangelan muni Arab terus wis suwe kok ana sing Mbah Mun mikir. Menawa ya mikir wae ora kok mikir gak iso mikir carane santrine gak golek kewan. Plan, alah Mbah muni Arab meneh. Santri kok ora gasel. Sing kok guri, alah Mbah muni Arab meneh wis. Tapi iki nyata ini kita kono oleh Lukman niku. Wong sedan niku ora khusuk-khusuke kiai, iku separo yang halal bajing, paham ya? Keyakinane daerah kene, ngene iki Misbah, cara tangga mangan bajing daran fasik ora. Gak umume wong daerah Magelang, daran bajing halal ta haram. Ora kiai ne, ora kiai ne. Ora kiai ne, masyarakate. Halal to. Kowe hen. Halal ke, Mas? Halal rata-rata kiai mergo sinjab iku daftar kewan halal kiai-kiai maknani bajing. Lah tak payu resikone kan bajing mek tikus ning foto kan padha. Sing gak full color lho. Nak full color kan ketara, nak bajing warnane kuning, nak tikus wis ngono iku tikus. Nah, singkat cerita. Ini kisah nyata. Mbok niku zaman kula kelas 4. Suatu saat iku prosesnya dadi wong alim, terus makili Pondok Anwar. Pasul masail kula cek menangi Mbah Mun kersa dadi lajeng. Ya ana utusan Peloso, Lirboyo macam-macam. Sing utusan Peloso pas iku puterane Mbah Ahmad Siddiq Virjon jane. Mau semacam-macam lah, sangka seluruh pondok Indonesia. Kalau dia itu saya purun, saya pensiun, jadi orang sufi. Nah problemnya di Fathul Mu'in itu saroton. Itu termasuk daftar kewan haram. Saroton itu termasuk daftar kewan haram. Oke, gimana Mbak? Saroton itu melok daftar kewan haram ning kitab Fathul Mu'in. Kiai sing haram no maknani saroton kepiting. Berarti kepiting termasuk haram, mergo saroton dimaknani. Tapi kiai-kiai sing halal no maknani ku yuyu, jangkan. Pokoknya kepiting dihindari. Perkara nek dimaknani kepiting haram. Dan kalau baleni wale ya, rungono ngene ya, saroton niku ning kitab Fathul Mu'in daftar kewan haram. Berarti nek maknani saroton kepiting, berarti kepiting haram. Kiai-kiai dodake dadi maknani saroton niku yuyu. Jangkang sing mlayu buanter lho Mas ning pikir segoro.
Apa? Jingking ya pokoke bangsa ngono niku. Saraton aman. Kepiting itu aman. Kowe kok ora diwarani kepiting. Haram. Lah Mbah Mun niku termasuk orang yang meyakini kepiting haram. Hari santri ini nurut orang barang enak. Oh, Lelokman mesti tahu kan. Mereka bangun nama ini saraton kepiting, no, kepiting. Walhasil itu kiai itu iftaraku firqatan, faminhum darani halal mayoritas, faminhum darani haram itu minoritas. Man kula nganti sakniki niku kadang teng Jiwono napa teng Muti kadang-kadang santri didolani kiai ini kepengin ngekeki makanan termewah. Cara mereka termewah iku kepiting. Padahal kula niki rondok yakin nek kepiting haram wong sanate sanat haram. Akhirnya tak akali nak jajan rawani, berarti kan ikhtiaron. Tapi nak tamu kan kalau mayat ya wis kepeksa. Entah tak kono kiai kajen niku. Kiai kajen kan ya keluarga kula kok. Ora ana Gus nek ngene sing haramno sitok ora. Mulai itu yang paling lucu gitu. Ini yang kisah nyata gitu misalnya. Bareng debat itu karena beliau lajnah ya, orang yang paling dihormati banyak kan ada lajnah mukharir itu ada 3 atau 4. Di antaranya beliau zaman itu masih kerso beliau zaman itu. Sekarang kan buatan wonten Gus Naji, wonten putra-putrane dan yang pun alim. Saraton itu ada yang musawirin, Mbak Musawirin itu mendebat gini. Yai di Munjid itu yang enggak santri sarang tuh, santri sarang kan rapati wani, ke kiai ini tenan. Musyawarah baca masalah itu nak santri utusan wani, ora kiai ini tenang aja, kiai ini rapati wani. Lalah kepiting sikile jingking pira-pira Mas? Sikile. Ya. Oh, ayo lho iki penting sikil iki. Gak pira ge Mas. Gak sing boro ya, Sos. 8. Lha iki hukum itu kok sembrono. Aku eling Syekh Nawawi iki, muni salaban ora badan ora gak mungkin riwayat kok loro mesti salah sitok. Cuma nek muni salaban iki perkara iki. Anak luwak termasuk hewan buruan kan sampai dipangan kan jenis berburu. Berarti kan kok meyakini luwak. Alah, kan bahaya iki. Mana diganti arnaba ora iku ora luwak atau apa? Dan sembrono alif. Apa? Pira-pira sikile? 8 ya. Apa 10? Gak kacak pira-pira. Gak tau nyekel. Nah kepiting guys kepiting. Mau pangan tok ratu delok sikile. Walhasil itu debatnya itu lucu. Ya tapi dihitung sikil yang mau ngerti gue gerak. Walhasil sebagian musawirin matur ngene, yai. Niku sing teng munjid itu jelas maknane niku mboten kepiting. Saraton jelas mboten kepiting. Mergi teng munjid iku sikile niku 10. Kepiting namung 8. Pokoke bantahe urusan sikil. Urusan jumlah sikil gak terpenuhi. Aku roh dukane Mbah Mun pisan to. Sampai saiki cek eling, dukane bahasa Arab, kamu nak duka nyen bahasa Arab. Ya lek kan sing nak duka bahasa Arab. Dadi enak, dadi sing kadang wong ora paham, dadi enak. Angger duka banget bahasa Arab. Aku cek eling. Bantai ku mboten ya ini ku jelas maknane mboten kepiting saraton. Iki sikile niku kirang. Mbok kirang mbok keluwen pokoke jumlah sikil itu masalah kurang pasti ketoke kurang. Sebab duka. Lau suwiral kalbu bisalah sati arjulin. Aqultum innahu ghairu kalbin. Perkara sikil kok geger. Saiki ana wong gambar asu sikile mau 3. Tetep asu ta ora asu. Perkara sing bantai iki berdasar jumlah sikil. Bocah ku cilik kate. Dadi lau suwiral kalbu bisalah sati arjulin. Aqultum innahu ghairu kalbin. Akhirnya melengkap. Tapi ya tetep do bali lho barang enak. Dadi ngaramno kepiting kok ngaramno ndok wong wedok. Wong yakin haram lah ya tetep ndelok bodoni. Barang haram lah ya tetep bodoni. Kodok subuh ini muni haram lah itu. Dadi ngaramno kepiting kok ngaramno wong ndelok wong wedok, ngaramno bodoni. Niku angel. Yakin haram lah kan jalan terus.
Zaman akhir mau sesuai ngaramno riba, orang ini mulai angel. Tapi pak santri-santri ini jak akeh sing nglakoni, ora tau investasi. Dadi ninggale ora krana wedi haram, pancen ora tau. Engko nek mulai investasi yo piye meneh. Kelakuan ngene iki kan. Kaya kiai zuhud, mergo orang kenal pejabat mulai gelem subhat. Piye meneh cara. Nah sing ora kenal ya tenang ae yo. Paham ya, terus ulama itu ya kabeh ijtihad. Ijtihad itu berdasar cara berpikir. Lane riwayat cara Imam Ahmad bin Hambal, saya coba percaya riwayat sih. Delok ulamae muta'assib ta ora. Tapi kalau dia sektarian muta'assib riwayatnya harus kamu tolak karena dia pasti punya kepentingan mengintervensi makna hadis. Dia punya kepentingan mengintervensi makna hadis. Makanya ahlu hadis sebaiknya tidak bermadzhab. Dia rawi ya rawi saja, dia tidak boleh bermadzhab karena kalau dia bermadzhab dia akan maknai hadis itu. Kayak saya Nawawi iki, wong salapan kok digenti arnaban. Mereka mikir deh, nak salapan ini santriku ngati golek luwak perkara. Padahal iso wae luwak tenan, cuma pas iku Ibrahim bin Adham urung Islami kan cek beling. Dadi urung roh luwak iku haram, kan ora ngaji. Cara aku dadi sarae luwak ra Allah zaman rong bener ae ngono Mas apa? Paham? Ngono wis bener. Karena ngono. Jadi daerah kene becing halal. Nah, ning kono mayoritas haram halal ya. Kiai ini. Paron, mereka paron. Teng daerah kula niku, dadi kula niku koyo melok tersangka. Agar wong bedil bajing paling cara Gus Pak haram tapi kiai ini murid haram dadi aku melok partai haram gara-gara kula niku pun identik banget mek sarang. Dadi angger sarang haram, sarang Mbah Mun. Sing kene Lukman nggih benten, padahal kene Lukman pali Mbah Mun nggih benten. Jadi udah sing golek kepiting tetep akeh. Kula nate esuk-esuk dijak jalan-jalan ya nang pondoke. Akeh bekas kepiting. Lho bocah-bocah mangan kepiting. Nggih. Ya ngerti nek aku ngarepno nggih ngertos. Wah. Ambek guyu lho wah itu. Ya kuwi biasane bakal haram niku mboten mandi guyu. Iya ya angel. Bangsa ngaramno apa teh? Nah, itu ada cerita unik. Dari Mbah Mun. Kalau nanti tidak Mbah Mun ini cerita fikih. Bapak itu, nak ini bari apa dan bapak Mbah Mun. Bapak itu ya. Ibu Mbah Zubair maksudnya Mbah Mun. Kepiting dijupuk. Ibu itu ya rodok kudu guyu, kepiting dijupuk. Didakok ning gentong. Singkat cerita ning gentong itu kuat 3 dina. Jadi aku ngaramno kepiting hasilnya ya apa? Cuma dhisik bapak itu tau jupuk kepiting didakok ning gentong kuat 3 dina. Artinya cara fikih kan masalah besar itu berarti masuk definisi ambibi, paham ya? Ini cerita, tapi ora usah ke balela foto kampus balela. Mau iki cerita kenapa Mbah Mun ngarahno. Ini cerita hukum ke balela lah. Jadi tahu didakok teng gentong kuat 3 hari. Artinya kategorinya itu ambibi. Nah dari sing iki ngalah lho. Aku ora tau jajal. Panjen ora kepengin roh, perkarane ben tetep halal. Wis repot wong balela kok repot. Tapi kula nganti sakniki ora tau muni haram, ora tau muni halal. Setahu saya kula anggar bertamu teng Jakarta, teng Jawa, anggar hormat spesial disugoi kepiting. Tapi kan biasanya wong sugih nek nyugoi kan gak sitok. Akhirnya gue mau mangan kerupuk buat tempe, pokoknya selagi bisa dihindari, tak hindari. Nah gue kan haram dia ada kadung akeh. Kita dari kepiting, terus petengah terus haram liane. Terus kadung menisan bagus. Kadung petengah elek, semoga pangeran sepurane sing apa? Akeh ngono, kadung apa?